Ini berberita. Dari iki berromo tungkak rasa hati sebab ares jabatnya mulai mau orang nanti itu bukan karena ini pesta celokan ini sehingga ini sok menilai ya sehingga jatuh perjalanan itu sekti kontrol wanita ini berjumlah ini orang kontrol ya ya kan siapa yen tak sawang sangka busanamu siji kuwi kaya adipati ning najan to adipati tak kira dudu sangka tanah Jawa sapa kang dadi aranmu sangka ngendi pinangkan Monyamanten kula Panji pulang jiwa nentu lah Panji pulang jiwa saka tanah Madura betul mo siap weh bisa nggih saged mo bisa tenan insyaallah saged mo pun romo ki rada nangkep nggih kula sing sunyaken mawon pun no. Jenengan mriko mboten ngertos siap Panji pulang jiwa Ekiten kula aku melu takon munggah ana Pemalang anduwe karep opo kula ngeding luar dari Pemalang wonten aja puni ngarep jo puni apa oh kamangka kejadian ana Pemalang iki yo wis nyampe oleh tanah Madura.